senajan tansah kajiwa kasarira kula dalah panjenengan sadaya. Para sesepuh, para bini sepuh ingkang satuhu ngabekten dirangkung dumateng Romo KRT Yudo Subroto, para perangkat pemerintahan wonten ing Kalurahan Banjarsari dirangkung dumateng Bapak Lurah, Bapak Ketua Bamuskal, Babinsa, Babin Kamtipmas ingkang satu kinurmatan sagung para pangarsa lembaga kemasyarakatan kalurahan ingkang satu kinurmatan lan para lenggah kakung miwah putri ingkang minulya. Semoga kita tansah wonten kendhat anggenipun ngunjukaken pamuji syukur wonten ngarsanipun Allah Ta'ala awit sing nugraha dalah paring kamirahanipun satemah tubuh siang menika kula dalah panjenengan sadaya saged rawuh manunggal wonten ing bali Kalurahan Banjarsari kanthi manggih kalujengipun. Matur nuwun awit paringipun wekdal gegayutan kalian adicara ing dinten menika ingkang sepisan kula nderek mangayu bagyo awit ateking utawi dinten dumadosing Kalurahan Banjarsari ingkang sakawit kedadosan saking Kalurahan Balong lan Kalurahan Nulangan dados tunggal Kalurahan Banjarsari ingkang saben warsa dipun pengeti tanggal 11 Mei.